Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad warada annahu yuzanu midadul ulama ay al-khibru alladhi yaktubuna bihi fayarja'u ala damis syuhada wa warada anna awwalu man yashfa'u al-mursal summa nabiyyun summa al-ulama summa syuhada. Qala al-Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, an-nasu min jihatit tamsil akfa'u abuhum Adam wal Hawa fa'iyakun lahum fi asli syarafun yufakhiruna bihi fattin wal ma' mal fakhru illa li ahli ilmi innahum alal huda liman istahda adillah wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu wal jahiluna li ahli ilmi ahda fafus bi'ilmin ta'iz hayyan bihi abada annasu mauta wa ahlul ilmi ahya. Dipun ngendikaken bilih yuzanu midatul ulama, jadi bakal ditimbang midadul ulama, tegese mangsine para ulama, mangsi sing dinulis, mangsi sing dinulis kitab. Fayarjahu ala damis syuhada, jebule ditimbang ngluwehi gedhe syuhada. Nggih, jadi ngelmu-ngelmu sing ditulis para ngalim ulama niku ngluwehi nek ditimbang kalih gedhe para syuhada iku luwih gedhe timbang napa syuhada. Jadi maknane ngelmu niku banget dure utawa banget onjone nalika ditimbang karo amalan-amalan liyane. Lah jenengan niku dikon perang urung tau, kon bangun masjid yo isih ngenyang. Dadi apa melu syuhada sampeyan wis angel kabeh. Sampeyan kepengin iso ngluwehi wong syahid, wong syuhada, apa carane? Sampeyan iku kudu dadi ulama. Nek ora iso nulis kitab, yo paling ora maca kitab. Nek ora iso maca kitab ya berarti jiping ngaji kuping. Ngaji kuping persis ya kaya jin tenan. Jadi wong kok kalah mengaji ora gelem nganggo maca, seneng nganggo kuping iku berarti kaya jin. Ngendikane Mbak. Lah jin iku jarene. Sak welek menungso sak apik-apike yo. Jadi makanya wong sing ngaji ku paling apik ku ya sampean niku nyawang kitab maca. Mula sampean nek dadi kiai peh wis apal tahlil aja gemlete ngono Mas ya. Oh ora nyekel kitab khotbah wis iso ora nyekel kitab, padahal wong nyekel kitab maca tahlil iku ganjarane luwih akeh senajan wis apal ya. Jadi tangane nyekel untuk ganjaran, kupinge krungu untuk ganjaran, mripate maca ya untuk ganjaran. Jadi untuk ganjaran kabeh. Jadi ditimbang midadul ulama. Jadi nek sampean kepengin ngluwahi para ulama, apa carane ngaji? Intine ilmu. Ya terus Abil Hasan As-Sadili niku Mbah Sadili niku nate ngipi mlebet tengene Masjid Palestina Asrad Al-Aqsa, Masjidil Aqsa. Tengene Masjidil Aqsa mriku kuatah nabi-nabi niku sami ngrubung teng mriku.
Jadi sing pinggir niku Nabi, sing rada ngarep ku Nabi Musa kalih Nabi Isa. Terus para ulama-ulama kuwatah sangat. Jadi Imam Abil Hasan Asyadzili niku ngipi tenggene Masjidil Aqsa kepanggih kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ya betul-betul wong iso ngipi ketemu Kanjeng Nabi. Lah sasampune Kanjeng Nabi niki lenggah tengene kursi niku Nabi Musa. Nabi Musa niku takon, "Mat, ngono Nabi Musa iku nek karo Nabi Muhammad tuh rada apa? Cara basa kasare rada iri nggih, rada iri. Mergo Nabi Musa iku sing mendina iso ngomong-ngomongan karo Gusti Allah ning ora tau ketemu. Angel kabeh. Kanjeng Nabi ora langsung ketemu karo Gusti Allah. Iku cara basa kasare ora usah memaknani. Mergo Nabi ku maksud. Nabi Musa niku takok karo Muhammad, Nabi Muhammad. Demat Muhammad jarene awakmu tau kondo. Ya piye kondone? Ngulamaku iku bandingane kaya ulama-ulamae Nabi Bani Israil. Kok meledet temen kowe Pak. Wong trimo ulamamu wae kok mau bandingno padha karo ulamae Bani Israil. Kok ulama ngene nabine Bani Israil. Lah Nabi Musa klebu napa Nabi Bani Israil. Iku tenan ta ora? Terima ulama amun mau bandingno karo aku, ngono cara bahasane. Iku maksudnya piye Mat Muhammad? Akhirnya Kanjeng Nabi mboten jawab. Diceluk ana salah siji ulama zaman umat Kanjeng Nabi sinten teng mriku dipuncritakno sinten niki napa sing Ihya niku sinten sing aran Ihya? Sapa sing aran Ihya? Pak Haji Sirot. Ihya sapa sing aran? Imam Ghazali. Imam Ghazali. Mbak Ghazali maju adepi Nabi Musa. Lah barang diadepi kalih Nabi sapa iku jenenge Nabi Musa takok karo Imam Ghazali, "Sapa jenengmu?" "Jenengku apa jeneng Ghazali, apa Ghazali bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad." Apa jeneng Imam Ghazali? Ahmad bin Muhammad nek salah ngono ya. Jadi mbah-mbah itu disebut kabeh, bapaknya disebut, buyute disebut, terus napa sak dulur disebut kabeh. Nabi Musa dijawab kaya ngono iku, jawabe ngene, "Lah ya apa sopan kowe? Wong kok kakean kok kedawan temen oleh menjawab. Butuhku iku aku takok, awakmu ku jenenge sapa? Lah kok terus takok mbah-mbah buyut lha apa? Butuhku apa?" Imam Ghazali jawab, "Ngapunten, nek kula salah, kula nyuwun ngapunten dumateng panjenengan. Tapi jenengan niku nate salah karo Gusti Allah, urung njaluk sepuro." Lah kok iso ngomong ngono piye ceritane? Ceritane ngeten. Jenengan zaman ditakoki karo Allah. "Hesa Musa, iku apa seneng tanganmu?" "Niki tongkat, Mbah. Tongkat iki nek dalu tanggo tekenan, iso tanggo angon wedhus, nek ana kewan buas tak kuwen, tak penthong, ana setan iso tak jaglut, tapi apa iki jenenge tongkat." Jenengan ditakoki karo Allah, "Sing nang tanganmu ku apa?" Lah kok jawabane jenengan kok ana wedhus, ana setan kabeh moja. Jenengan napa jenenge duwe salah. Nek kula niku salah, berarti jenengan gadah salah ora trima karo Nabi ning karo Gusti Allah. Ayo kowe.
Napa jawabe Nabi Musa? Jawabe Nabi Musa, lho ya aku iku kenapa tak dawak-dawakno? Mergo aku iku kepengin lama omong-omongan karo Gusti Allah. Mergo Allah iku kekasih kita kabeh. Makanya kadang iku bojoku nek tak takoki sitok anu jawaban iku A B C D E F A. Wah, jawane ora karo. Iku nek jawabane ngono, lha aku pengen apa kok ala jagayane kok sing aneh-aneh. Yo ngono. Ya ngono dadi ngilmu niku kathah. Nabi Musa jawab, aku kepengen suwe omong-omongan karo Gusti Allah. Lah, barang dijawab kaya ngono, sinten iki Imam Ghazali dawuh jawab kula nggih semanten ugi ya Nabi Allah, kula niku remen karo jenengan, mula jawabanku tak dawak. Barang ngono Imam Ghazali mlengak tengene Kanjeng Nabi guyu alamat puas karo jawabane Imam. Oh iya, cocok. Akhirnya sinten Nabi Musa mengakui bahwa ulama Kanjeng Nabi ikut derajate padha napa nabi-nabine Bani Israil. Dadi nek jenengan kepengen dadi nabi saiki ora iso, wis ditutup. Bukune wis ditutup. Mergo wis terakhir sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning derajatmu iso sak padha karo nabi piye? Nek sampeyan dadi ulama. Minimal ulama iku ora kudu ngalim-ngalim. Apa sing mok roi lakoni iku wis disebut napa ulama. Jadi apa sing mok roi lakoni iku jenenge ulama. Akeh wong-wong sing roh ning ora gelem nglakoni apa sing diroi. Lah iki jenenge rada dolim. Wa warada anna awwalu man yasfa'ul mursalun summa yasfa'ul mursalun summa nabiyyun summa ulama summa syuhada. Dipun critakno bilih kawitan makhluk Allah sing berhak nyafaati niku pertama Rasul Allah Subhanahu wa taala. Nomor loro nabi. Rasul itu berarti wajib menyampaikan, ya wajib untuk ngilmu pembene Allah, wajib tabligh menyampaikan karo masyarakat. Niku nek apa jenenge Rasul. Summa nabiyun, kemudian nabi. Jadi sing nyafaati pertama itu rasul terus nabi. Dan nabi iku ora wajib nyampe no ilmu saka Allah. Tapi nek ditakoki wajib jawab. Mula zaman saiki iku nek sampean angen-angen al ulama warasatul anbiya. Ulama iku pewarise nabi, dudu pewarise rasul. Manane kowe nek ora takok ya ora ngarah dijawab. Berarti sampean kudu aktif. Tekan takon ya. Mergo ora duwe kewajiban tabligh. Al ulama warasatul, ya saya menangan-nangan. Makanya saiki sampean roh apa wis biasa ngono ae anggere didonga. Oh enggak, ya lagi iso Fatihah ngono wong maksiat le muring-muring ora karo. Ya. Jadi al ulama warasatul, wen ora ngarene ora takok ya ora ngarah dijawab. Ya wis. Saiki lewat apa? Lewat dongano muga umat Kanjeng Nabi kabeh entuk pituduh saka Gusti Allah. Summa nabiyun summal ulama. Jadi bar rusul sing iso nyafaati terus nabi nomor 3 ulama lagi syuhada. Jadi sing nomor 3 ku ulama sing iso nyafaati. Lah tenggene Mekah niku sering ana ora udan. Tenggene Mekah niku sering ora udan, sering pacek.
Dadi wong Madinah niku nek ora ana Kanjeng Nabi ya berarti apa jenenge wasilah karo keluargane Kanjeng Nabi. Wasilah. Jadi nek rawudan ya Allah bi barakati ulama jenengan muga-muga dangu. Iki semono kabeh ya. Muga-muga udan iki apen Allah. Jadi sing iso nyafaati nang donya, panase donya sing iso ngademno iku sing pertama iku Rasul, nomor loro Nabi, nomor telu ulama. Nek wis ora ana wong iki, donya tidak akan pernah terkendalikan. Niku para ulama. Lah ngendikane Sayyidina Ali, "An-nasu min jahdi tamsil akfa'u abuhum Adam wal Hawa." Ngendikane Sayyidina Ali, menungso pada dasarnya, menungso kabeh iku umume iku padha kabeh, padha. Ibune Siti Hawa, bapake sinten Nabi Adam. Kabeh padha. Jadi derajate padha, aku karo sampeyan karo sapa wae padha kabeh, ora ana sing beda. Fa in yakun lahum fi asli syarafun, nek panci awakmu ape ndadekno kesombongan asal usulmu. Nek panci menungso iku ape gawe kesombongan kelawan asal usule. Yufakhiruna bihi fatin wal biasanya wong Jawa iku biasanya wong-wong iku nyebut bapak-bapak, aku lho anake presiden, aku iku lho anake iki, aku anake. Jadi bapak-bapake dienggo agul-agul. Kowe nek ape-ape agul-agulan karo asal usulmu, ilingo asal usulmu sangka banyu mani lan sangka lemah ndang tinggo sombong ngono kowe ndang dangakno saiki kowe asal usulmu fatin wal mal fakhru illa li ahli ilmi innahum 'alal huda liman istahda adillah. Kowe nek kepengin kanggo agul-agulan iku aja nganggo nasab, nek nganggo apa? Nganggo ngilmu illa li ahli ilmi. Kenapa ahli ilmu iku kok mulya? Mergo ndek niku wong sing entuk petunjuk sama Gusti Allah, ya wong sing iso nuntun dalan karo manungsa. Jadi keramat-keramate wong iku jarene aku ben tau cerita, keramat-keramate wali iku sinten termasuk Syekh Abdul Qadir Jailani iku keramate iso nguripno wong mati, iso nukulno balung dadi pitik, iso ngantem penjahat nganggo sendal paduan. Iku keramate sapa? Syekh Abdul Qadir Jailani. Ngendikane Syekh Abdul Qadir Jailani, keramat sing ngene iki saya cuwili, Mbak. Keramat ecek-ecek kelas apa? Kelas desa cara ngono. Keramat sing paling gedhe ku nalika awakmu ku iso ngajak siji wong mara ngaji supaya roh karo Gusti. Jadi nek ana Dimas Kanjeng ngono kae iku jere keramat. Ora Dimas Kanjeng kowe. Bres ana duwe ya, ana ngono ku isih cilik. Sulapan isih luweh mulya wong duwe ilmu. Sampeyan iso ngajak anakmu ngaji, berarti luweh keramat timbang keramate wali. Sampeyan iso ngajak bojomu ngaji luweh keramat, berarti aku bengi iki keramat. Kok bojoku tajak. Nah, karena kita kesitok lho, lumayan lho, iya ya. Jadi sama itu ngajak wong siji, iku luwih aji timbang nguripi wong mati. Jadi maknane kemuliaan ku li ahli ilmi, sebab innahum 'alal huda. Wonge iku untuk petunjuk sama Gusti Allah, lan wong mau iso nuduhno dalan marang Gusti Allah. Fafus bi ilmin ta'is hayyan bihi abada, an-nasu mauta wa ahlul ilmi ahya. Dikane Sayyidina Ali, maka ambillah iki, maka jupuo kabejan iki
Jupuk kamulyan iki rupa apa? Sampeyan iku jupuk kamulyan mau kelawan ngaji golek ngilmu. Mergo wong duwe ngilmu iku apa jenenge derajate hayyan bihi abada, hidup selamanya. Jadi wong nek duwe ngilmu iku urip selawase. Jajal sampean wong urip lha wong urip bisa ngewangi wong urip bisa nudono dalan wong ya. Saiki tak contohno sithik wae. Ana wong pengen marang nggone gandu. Dilalah iku nang ngene Plumbon iku ana makom Mbah Fakih, makom Plumbon Mbah Fakih. Menurut pikirane wis petunjuk, oh berarti wis cedhak karo kan. Ya, paham nggih? Dadi wong wali, wong duwe ilmu iku iso nuduhno wong senajan wis mati. Makane ndekne iku dianggap urip selawase. Karena wong nek duwe ilmu ora kena nek matine dianggap mati. Ora kok mati pindah nyedak nang ngene pangeran ya iku jenenge ngono. Annasu mauta wa ahlul ilmi ahya. Jadi menungso iku sejatine mati nek ora duwe ilmu. Jadi menungso iku dianggap mati nek ora duwe ilmu. Berarti nek ngono piye? Sampai nak kepengen urip sejati ngaji, urip sejati ngaji. Kowe nek kepengen mati yo aja golek ngel. Mergo ngene kene dipun critakno rakaatun min alimin khairun min alfi rakaatin min jahilin. Siji rakaate wong sing duwe ilmu, ngendikan Kanjeng Nabi iki, siji rakaate wong sing duwe ilmu iku luweh apik timbang 1000 rakaate wong bodho. Jadi ke bar ngaji ngene iki engko terus salat sak rakaat, engko bodho-bodho iku 1000 rakaat, bandingane iku 1000 rakaat. Jadi makanya sampean kok aja pisan-pisan ngajak saingan karo ulama. Aku sak rakaat, kowe 1000 rakaat. Ayo kok ora kowe. Jadi makanya sampean ngaji supaya apa? Wong nek ngalim iku 1 rakaat luweh utawa luweh apik timbang 1000 rakaat wong muga-muga awak dhewe sedaya sakeluargane termasuk min ahlil ilmi war ridha. Al-Fatihah.